Dur sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Cintaku yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu. Maneng paras ayumu ndak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Angin mulak malik. Terus karuhan si mah hese dia harup mah. Video aku video lah. Udah angin apa juga dia. Nah, itu salah, ini salah. Jangan buat angin. Saya sudah lagi jangan. Jangan angin sidik angin. Lagi ada acara hajatan, tetangga-tetangga lagi pada bergotong royong masak-masak. Semoga lancar sampai akhir.